Iki ibu sing menggugati monggo kadiran ningkah wonten ing panggung niki badhe dipun jak foto. Nah, monggo Ibu. Monggo Bu Putih Pak. Nah. Monggo Mbak, monggo. Siji wis ngate kabeh. Iki nggo foto kuwi maksude. Tukang ngendang iki rasa iri kok tak gak ono kembang bureh. Lagi terus sing moto sing endi iki? Hah? Moh aku karo tuku kok. Aku arep tuku nang bakul seblak duwe, bakul seblak. Moh aku gak betul lah. Iki tukang ibut iki rese. Kok kayak kopi. Nah, ngono. Iki meng kleru leh mau foto ki jane iki nggo nutupi rai kok. Kok malah wis do foto kabeh sik. Ampun, matur suwun saking Bapak Ika Kamagugati nggih pun Bapak Suparjo. Fotonipun sampun. Niki wekdalipun kagem Dik Niken semoga langsung kewala jengkar kita ngaturaken panglipur suka parisuka kunjur bateng sang jaring para para tamu sinareng kencana wungu campur sari tirta audio Trista Production. Iki mbok sepoti ora? Sepote biasanya lain daripada yang lain. Semoga diajeng Niken Salindri. Ayo Le, kita maju. Ya. Saya mengucapkan oh iki tiba iki sing dinteni suwe iki kok ora kono kok. Oh kowe nganggo mic ora nyopir kok ya. Lho kowe lho kowe
Ulon kono kon dhuwur kowe kok ngisor kok. Rene lho, sila. Ayo Madek. Wis. Nah. Lho yo, wong Piye. wong kok ra tertib bermasalah. Cedak. Kowe wis tak omong itu, metune blurung ngalor kok blurung ngetan. Iki metune blurung ngalor. Iya kah? Dah, lho. Enggak. Aku mau kan teko. Tekan ndi? Teko ndi Mbak Ade mau? Alah, kowe iki. Oh, Ade, aku mau kiki tekan Boyolali. Bocah kuculuk piye omahe Kediri kok teko Boyolali iki? Ya berarti kan aku kan tanggapane Boyolali to lho. Oh, alah iya Ken. Matur sembah nuwun dalu punika saged sowan Mbak Niken. Wonten laladan ndi Mas Gareng? Bluro. Bluro dia kolmu. Rembang. Sumber. Heeh. Dukuh Klampok, Desa Sekarsari. Iya. Nah, nika adicaranipun wonten Wali Matulurus Mbak Iken. Iya. Nika saking Mbak apa waca kowe gak iso maca aku. Khairunnas dan Ulfa Hidayatur Rahman. Nah. Iya, ini mereka ini mantan ini sangat-sangat istimewa sekali. Istimewa sekali. Heeh. Cara awake dhewe dadi ngaten paling yo ngene iki ya, Ken. Kak gelem aku. Aduh. Kayak ngene iki piye maksudnya? Maksudnya yo sing nonton yo rame ngene iki lho maksudnya awake dhewe. Kak. Mah. Didongakno Mbak Niken saking Iya. Mbak Sing- Ulfah kalian Mas Koirunas. Duduk Mbak Koirunas. Heh? Duduk yo. Soalnya jenenge diwalak-walik padha. Oh, iya toh. Iso-iso lanang iso wedok maksudnya. Iya lho. Ditungakno Mbak Niken, dalu punika muga-muga temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah Sakinah mawaddah mawaddah warahmah. warahmah. Amin. Nggih, alhamdulillah sing nonton kuatah sangat ya Ken ya. Iya, Dalane alhamdulillah. nyampe- Apa, Ini mereka berdua ini lagi LDR. Loh, masa? Iya, Mbak Ulfa ini ada di sini. Heeh. Ya toh, Mas ngantennya ning Papua. Saiki? Iya. Mosok. Iya, nggak percaya kah? Iya kan? Iya. Iya toh? Iya. Iki berarti Mas Manten nontonnya via streaming niki. Iya. Wah, yo lha iki kok nak terus ngubungi via piye? PCS. Lho, wah. Ayo Mas wis betul Video ditungakno. call selawat. Heeh, maksudnya. video call selawat ditungakno iki wigatine paring lelipur Mbak Iken. Ya. Wonten laladan Rembang ya. Iki ya Ya. awake dhewe ya. Iki dikasih lagu apa terspesial buat Bapak Ibu tamu undangan saya kata sangat. Wah, yo sing tak gumuni wong semene kaya madhep rene kabeh ya Ken. Enak sih madep renang. Di. Bilinan. Ora. Dikasih lagu apa Mbak Iken? Berikutnya sama kamu. Apa ya? Apa? Tadi ada permintaan. Ada permintaan? Loh, wilo diwaca. Ah, Iki yo ngono iki. iki MC Sitok iki meneng ayo aneh permintaan. Iya. Wes, liyane do macak ganteng-ganteng ayu-ayu nyapa Ayo. lho, Lah, iya. macak-macak koyo ngono lho. Iki raine nek gak ngono malah lu heli oke. Hospital Nagarono. Aku Hospital Negara Angin, Angin, Sumanding, Denak, Gadis Manis Kalimantan, Tunggaleka. Yo, engko dilayani. ya dikai sing di. Tunggaleka. Oh ya Tunggaleka. Tapi terakhir bae. Oh lu. Iki lagi sing apa sih? Saiki sing halus-halus ya. Halus-halusan dhisik. Ah Nirmala. Moga katuran tembang salajipun wonten Nirmala. Ayo kembali ke habitat lagi. Iya. Gaweanku akeh nekat ra melok kowe ning Kediri nih kan. Aduh kopong. Semoga kalian kata-kata kencana wungu campur sari. Niken Salindri masuk. Iya. Baleni dah. Sik. Kurang siji. Oh iya. Kurang sak larek. Iya korupsi kowe iki. Iya. Sekenasi lawate nama Cahya Asmara Kangen Majini Nah gitu. Aduh. Kowe omongan karo lek iki ya. Nyapa? Ora iki kene bayarane yo larang dhewe. Iya, salahnya dia tekone telat yo. Lho telat apa wong yo jare mau to merah teko kok. Iya kah? Ora trimo telat ngono kok yo. Heeh. Wis madhep rono ora usah madhep kono. Ya, wis. Nyapa terus makan piye? Yo neh no. Lho neh apa leren? Ya ampun, cek tas nyanyi masa ya dijak omong-omongan sik Eh, apa ngono. piye? Ndek mau tekan di Mbak Niken.
Dek mau piye Mbak Niken? Apa piye numpak apa? Emang wong lanang iki dikon mengasih perhatian iku koyo. Teko rek ngono ki lho yo. Ki mau numpak apa ya wis genah numpakmu mobil. Ya terus. Ya toh teko ndi mesti teko Ratam toh. Apa mau liwat sawah? Nyapa tuh sampean nih lek omong-omongan mbek aku madhep susu yo ora madhep wajah iki. Iki yo ora paham neh. Iki yo ora paham neh. Ngene lho. Gareng ki sing siji kira, genah to nek gareng. Lek kira kan kudune motone ora akur. Lah iki akur tapi madhep rene yo. Lho kira-kira pandanganku yo pas nang kono kok. Oke, nek ngono. Coba. Nah, ngono ra yo. Nah, ngono ra iso munggul. Halah. Kadri padha nggonku sing namah kok. Ayo kamu sekarang tanya apa? Hah? Tanya apa? Lah yo ki ngene yo kanggo bapak sing mengko gati, jajal ki urun donga apa-apa mau ngantene suwe dongakno. Oh iya bener. Pesan-pesan buat bapak sing mengko gati pisan, buat warga masyarakat Sumber Rembang. Heeh, piye pesanmu jajal? Ya, sampean ngerti gak bapake jenenge sapa? Sing mengko gati to? Iya. Pak Suparjo. Lho paham no lho kene kok piye to? Ya kan aku ora paham tekon. Jajal. Pak Suparjo lan Ibu Suparjo mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula kalian KCW. Terus mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Nah, ngono. Kuwi kanggo bapak sing mengko gati. Terus kanggo tamune. Nganggo tamune ya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir nonton Ngono. di malam hari Atas ini. Parsiti sapinya ngono ya. Apa? Kuwi lho sing Arti pisa-pisi. kuwi lho Parsiti sapi. Kuwi lho nglegakno kuwi lho nglegakno teko kuwi jenenge. Apa? Parsa-parsa toh. Wow, gendeng kabeh. Atas partisipasinya. Artipisasi. Alah, kuwi melu gendeng iki lha apa to kan kok ya. Lah aku ya ora iso lho nyebut ngono ki. Ngono. Ya. Wes ki kontrakmu ki pirang lagu? Ki mau lagi sak lagu ta? Oh ngawur. Wis telu kok. Sing siji ngipi ya tak eno. Oh ya, Lah ngono ya genah. Hah, kandhane kok ki padha gendenge kok ya. Yo. Ayo Aku lagunya lali apa? lise. Aja kuwi mau wis kok e. Wis apa? Mau wis to? Wis pokok. Oh udah. Baik kak lek suwi to. Ayo pikir se. Oh ya loading barang apa to kan kok ya. Negara angin. Oh negara angin. Piye? Nirmala tak saduk lho wengko iso. Lah ngomong kok yo-yo. Lho, lah sing ngakon nyanyi Nirmala ki ya sapa? Kono ki kandha nek Nirmala kuwi lho apik ngono. Lho sing ngakon nyanyi ya sapa kok ya? Liyane kuwi. Tegese iki Nirmala kuwi lho apik ngono. Apa elek iki lagu Nirmala? Apik to? Apik. Lah iya apik lho sing ngakon nyanyi Nirmala nek ya sapa ya. Oh, piye dasar? Aku sing wedi kok kono sing wedi. Oh iya. Aku kok nek gregeten sampean tak tonyo lho. Aja ken lho ya. Fakir miskin jebut tonyo nek mati terus piye ya. Mekar barang kok tak story kok ya. Tapi kan ora krasa. Wis ya. Langsung ke lagu aja. Apa ini? Coba nadanya. Lah. Kok nyetel YouTube aja, kok nyetel YouTube. Walang kekek kecemplung kalen. Wes mati wes. Walang kekek kecemplung kalen mati. Kan Pak wis mati, Pak. Wong iya walang kekek ki uripe ning darat kecemplung kalen iku wis mati. Ora setutuk deh. Ora iso. Negara angin. Negara angin. Loh, Pripun, Mbak? Oh, Deno. Oh, Deno. Oh, nggih. Oh, ya terima kasih, Mbak. Deno ganti Deno. Karep nanti ke? Nimpal. Ya wis ngene, pancing ora? Ayo. Apa ya, Pak? Duh, lah piye? Iya. Wis. Hati-hati. Kencana.
sudah menikmati lewat live streaming. Lewat live streaming. Iya. Ora apa-apa wong ya padha ae. Iya, tapi kasihan tahu. Kenapa? Pastinya harus buku lap tau gitu. Kasihan mantennya LDR. Enggak apa-apa. Yang penting Jauh di mata tapi tetap dekat di hati. apa kowe? Hah? Jauh Iya di mantennya toh. Ora enek kanggoku. Jauh di mata dekat di hati ki ora mantene. Terus? Udel. Kok iso? Lho, udel kan adoh karo mata, edak karo hati. Oh iya deh ya. Kuwi arti dari kata-kata jauh di mata dekat di hati ki udel. Salah. Apa? Udel ki ora cedeke hati. Nang apa? Cedeke weteng. Ya ora cedeke wong ya wining weteng kok. Lah iya. Denok wis diaturno request ora Iya. mau? Ora Itu- request aja. Apa? Tadi permintaan apa Tadi koleksi? permintaan dari Mas Manten. Permintaan. Nah, oh, makanya aku mau ngomong terima kasih Mas Manten. Oh, tadi yang ndi, Bang? Tulisanmu ndi? Kalau Ini enggak kertas koleksi-koleksi itu ya. loh. Oh ini loh. Nah, ini loh. Ini juga dari yang punya gawe. Wah, minta salim. Wah, semoga kalau gede nanti kayak Mbak Niken. Amin. Amin. Nah, aku ora aku. Nyapa? Wis ora iso kasep aku wis. Iya tadi Denok sudah dihadirkan. Denok sudah. Iyo, Ini. ada iki gadis manis Kalimantan. Wis burung mau. Udung. Burung. Belum. Udung. Iya. Yuk mau ngasih yang mana? Aku mano. Ini aja gadis manis Oh, Kalimantan. gadis manis Kalimantan. Nyepo. Pengen duet kuwi asine deh. Ya. Wih lagune sing mlek apa ngono gitu. Ya, Emplek-emplek apa? Kowe apa? Oh, berarti wingi sing tak rungokke sone rusak. Mlek apa? Sing lagune kae apa? Sing wi lho apa? Ayo nyanyi kuwi yo. Nah, ayo. Iya, Tanya, saiki. ayo. Iki nyanu ya tersosial kanggo warga kene. Iki lara untu to lho. Ora. Kok pipi mabuk kabeh loro-lorone. Aku mau jane cilik teko dalan kena angin dadi begar. Ya toh. Oke, ini kita tidak lama berduet lagu ini ya, Ken ya. Iya. Ini yang sering dilihat di FYP TikTok mungkin ya. Iso mu lagu mek iki to ya? Ajeri ya nek wis padha kok nyanyekno aku. Apa? Oh, kasunya kan to. Ramong. Ral ya pakai ral ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Apa iki sanenane takdirku sing njawabke sliramu betati betelambe wis kadang rada cepet Bari pesan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro apa lo iki ayo duet to ayo Ani getenan kene kok pek kabeh kancane. lah wes to aku malah nyanyi kene aku mau bar kok kene pindah rene Maksudnya terus aku kene cangkeme Nek. gentenan. ya mah cangkemku apik kok cangkemmu elek kok Ya, biyen ya apik. Monggo. Wonten pupusane langsung bersama Kencana Buku Campur Sari. Cere Ika. sepurane yen gawe lara hatimu Pangapunten
Bapak Ibu nggih nika niku nak teng sosmed, teng media jan piyambake kalem, ayu, ketoke ya anggun nek asline nggih pecicilan ngeten iki. Ya bagus dong. Ya bagus ya bagus. Itu yang dinamakan profesional, you know. Oh, lah biasanya nek ning kamera wae gak pecicilan iki pecicilan nyampe masih gitu. Nah ya. Nah, Iya dong. oh ya, tadi permintaan. Ini sekarang sudah jam. Orang gue jam. Jam tok kuno kok wis Pak Dal. Didol apane? Lagi digawe pisane rusak wisan didol. Biros plewu. Iya, 35. Ini dikasih berikutnya Mbak Iken ya. Ya. Ah, apa tadi permintaannya? Oh iya. Apa tadi? Sumanding. Wah, enak wi. Sumpah ngati sayang. Aja lah, ya nek ya. Heeh lah. Ayo, kita tahu bareng ojo lah. Tadi juga ada permintaan yang lagi viral kan? Sing P up. Oh, wapuk. Tapok gede lho. Ketoknya Pak Eke seneng nak aku tok lorone yo enten. Dikasih nggak apa-apa ya? Ya. Ini lagi hit, ada gadis manis Kalimantan. Satu lagi lagu lagi. Satu lagi lagu alah. Wela-wela. Ya, ini dikasih yang Satu lagi. lagu lagi. Ya, satu lagu terakhir buat Ya. semuanya. Jadi ini lagunya terspesial buat tamu undangan ya kan ya? Sumpah mambune telek ini. Mambu telek. Mambu ngalias. Lah, lek ngene wis ora. Dicel. Oh, mambu telek sumpah. Iya, terus aku mang bar mangan telek kok. Monggo. Oke, terus saya buat Satu lagu lagi. Habis ini kita artis. Ada Niken Salibri. Kencana campur sari. Ayo Sila. Ya Ken, anterin piye. Ayo Pak Gareng. Ayo, ini kita berbareng-bareng. Bareng-bareng semuanya. nanti urusannya piye kok bareng-bareng iki? Loh, ini kita kan sudah bar. Sudah bar ini kita. Oh, kamu sudah bar. Tuh, semua. Semua sudah bar. Iya, sudah bar. Oh, nanu ngate Yuk, kabeh yo, ngate kabeh yo. Yo. Yo, kita nyanyi Yuk, Mi. bareng-bareng, Jasemi, Yakem, ayo malu ngate. Dari sini. Tiba kono Apa? yo nek jeneng dar sini. Jadi berikan tembang terakhir saking Kencana Wungu. Ya. Iki jenenge Kencana Wungu tapi klambine sinden abang ya. Maya ganti Kencana apa enggak sih? Sing wungu suwek. Sing wungu suwek. Sampurane yen gawe lara atimu. Pangapunten Bapak Ibu nggih nika niku nak teng sosmed, teng media jan piyambake kalem, ayu, ketoke ya anggun nek asline nggih pecicilan ngeten iki. Ya bagus dong. Ya bagus ya bagus. Itu yang dinamakan profesional, you know. Oh, lah biasanya nek ning kamera wae gak pecicilan iki pecicilan nyampe masih gitu. Nah ya. Nah, Iya dong. oh ya, tadi permintaan. Ini sekarang sudah jam. Orang gue jam. Jam tok kuno kok wis Pak Dal. Didol apane? Lagi digawe pisane rusak wisan didol. Biros plewu. Iya, 35. Ini dikasih berikutnya Mbak Iken ya. Ya. Ah, apa tadi permintaannya? Oh iya. Apa tadi? Sumanding. Wah, enak wi. Sumpah ngati sayang. Aja lah, ya nek ya. Heeh lah. Ayo, kita tahu bareng ojo lah. Tadi juga ada permintaan yang lagi viral kan? Sing P up. Oh, wapuk. Tapok gede lho.
Ketoknya Pak Eke seneng nak aku tuh lorone yo enten. Yo. Dikasih nggak apa-apa ya? Ya. Ini lagi hit, ada gadis manis Kalimantan. Satu lagi lagu lagi. Satu lagi lagu Wela. Ya, ini dikasih yang Satu lagi. lagu lagi. Ya. Ya, satu lagu terakhir buat Ya. semuanya. Jadi ini lagunya terspesial buat tamu undangan ya kan ya? Sumpah mambune telek ini. Mambu telek. Mambu ngalias. Lah, lek ngene wis ora. Dicil. Oh, mambu telek sumpah. Iya, terus aku mang bar mangan telek kok. Monggo. Monggo terusnya buat Satu lagu lagi. Habis ini gadis kita manis all artis. Kalimantan. Ada Niken Salibri. Kencana mengucapur sari. Ayo Sila. Ya Ken, anterin. Piye. Ayo Pak Karen. Ayo, ini kita berbareng-bareng. Kita berbareng-bareng semuanya. Bareng-bareng ini nanti urusannya piye kok bareng-bareng ini? Loh, ini kita kan sudah bar. Sudah bar ini kita. Oh, kamu sudah bar. Tuh, semua. Semua sudah bar. Iya, sudah bar. Oh, nanu ngate Gitu. kabeh ayo, ngate kabeh ayo. Yo, kita nyanyi Yo, Mi. bareng-bareng, kita nyanyi bareng-bareng. Jasemi, Yakem, ayo malu ngate. Dari sini. Tiba kono Apa? yo nek jeneng dar sini. Ya. Jadi berikut tembang terakhir saking Kencana Wungu. Ya. Iki jenenge Kencana Wungu tapi klambine sinden abang ya. Maya ganti Ampun. Kencana abang gak sih? Sing wungu suwek. Sing wungu suwek.